Logat Kitab Tafsir Jalalain halaman 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wahum lan utawi ieu kaum al-yahudu iku kaum Yahudi wala ghairi dhallina lan oranana saliyane kaum kang sasar kabeh. Wahum lan utawi ieu kaum an-nasara iku pirang-pirang kafir Nasrani. Wa nuktahul badali lan utawi rahasiane badal. Ipadatu anal muhtadina iku maedahkeun satune wong kang wong kang duwe pituduh kabeh. Ipadatu anal muhtadina iku maedahakeun satuhune wong kang duwe pituduh kabeh. Laisu iku oranana ieu muhtadin Yahudan iku Yahudi wala nasoro lan oranana kaum Nasrani. Wallahu lan utawi Allah a'lamu iku kang maha uninga bisawabi kalawan sabener-benere. Wa ilaihi lan iku tetep maring Allah al marji'u utawi enggon balik wal ma'abi lan tegese enggon balik. Wasolalan muga tambah atanapi wasolalan muga-muga muwuhi rahmat Allah sapa Allah ala sayidina ing atase Gusti kita sadaya Muhammadin nyakatane Kangjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kangjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kangjeng Nabi wa salama lan muga muwuhi panghormatan ya Allah tasliman kalawan kasalamatan kasiron kang akeh daiman tur kang mayeng abadan ing dalem salawase au hasbuna atawa utawi kang nyukupi au hasabuna atawa kang nyukupi na ing kita Allah sapa Allah wa ni'mal wakil lan iku sabecik-becike sapa kang den pasrahi wala haula lan ora daya upaya iku maujud wala quwata lan ora kakuatan iku maujud illa billahi angin kalawan Allah al aliyyi kang maha luhur al azimi tur kang maha agung. Wallahu a'lam bissawab.